Tembang menika kula aturaken dumateng Bapak Bupati, mugi-mugi saged kinarya jampining saya lan ugi mujudaken salam sungkem kula dumateng para kiai, alim ulama, ibu nyai ingkang kepareng membina mendidik generasi lumantar pondok pesantren, wabil khusus Bapak Kiai ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar, Mbah Kiai Iksan lan uga Mbah Wahib sing wis ngangkat anakku lanang Brahma Kesawa dadi putune Mbah Wahib, Bapak Jainul lan ugi Ibu Maryam lan sanes-sanesipun. Alhamdulillah nadyanto sesuk anakku kudu mlebu ning pondok, parandene diijini bengi iki anakku Brahma Kesawa iso ngumpul ning panggung kene. Ya, nonton wayangane bapake. Lek anakmu ning pondok niki piye, Mak? Ya seneng ya senep. Senenge mergo ya bakare pinter agama, senepe yen ngene iki anake ning pondok lek bapake nganti aneh-aneh njaraki sinden, tegese kocluk tenan bapake kuwi. Kuwi nggih filter ya, nggih filter kuwi, men pake ora aneh-aneh. Ya. Monggo Bu, lajeng. Pemuda menyang olahraga UMKM rukun tetangga mandiri pamarintah Monggo.
sekali lagi tepuk tangan untuk Ponorogo hebat. Nggih.